Tenak dorne kidul masjid timun pait tenak dorne kidul masjid kenas ganes lawang gombe sing ora bare sudah lalu segala doa bermain mata sudah lalu segala doa bermain mata sudah ketemu segala doa saben hari ini mbok sing sayuk sing rukun wong kowe sing marah-marahe apa temen gawe lagu sampe goyang yen pancet Dolalak wong manis mbok aja nyuweni yen pancet Dolalak wong manis mbok
aja nyuweni nyambut gawe nyambut gawe apa dolanan timun paten nandor neng gendol masjid manukku delak manukku delak nyujuke pisan ulung mati ning tengah hutan duduk debang wong manis berdiri juga bimbang duduk bimbang wong manis berdiri juga bimbang jantung hati jadi ingatan
Bapak Ibu Kamas Bayu di pada saya satu hormatan terjadi secara